Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. La hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para sepuh, para bini sepuh, wabil khusus doyo keluarga besar Pondok Pesantren Darul Falah, putra wayah Simbah Yai Nur Khatib kalian Simbah Yai Abdullah Sajjad, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus derek kawula Kiai Haji Fahim Ruyani, wonten rencang kawula Bapak Bupati Lumajang Mas Tariqul Haq ingkang ternyata timbalane ikul. Iku kudune biyen celukane ikut. Alhamdulillah wonten siang niki dalam situasi yang sangat menyenangkan, menyejukkan, kita saged nderekaken ngaos dalam rangka tabarukan kalian Al-Imam Al-Jalil Asy-Syaikh Ahmad Al-Ghazali dengan kitab Minhajul Abidinnya, sekaligus kita juga bisa bertabarukan dalam rangka khol para masyayikh, khol para kiai Pondok Pesantren Denok nih. Nggih, Denok namanya. Leres ya? Nggih, mugi-mugi sedaya estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Estu-estu dados hadiah ingkang masmuah makbulah indallah Subhanahu wa taala kagem almarhumin, lan mugi-mugi keberkahan beliau-beliau estu-estu saged kita raosaken lan dipun raosaken kalian para santri dimanapun berada. Satose kula wau niku nggih rada kecewa kalih pidatone Pak Bupati niku. Keranten pidatone Pak Bupati niku pertama kali niku gaya-gayanan maca kitab. Wong bupati kok maca kitab. Niku mboten tugase. Kullu udwin niku lahu wadifatu sun'i la taro al jisma minhu fistighrai. Kabeh wis duwe tugas dhewe-dhewe. Iku engko nek bupatine matlahne, ngajine, buka kitabne, engko terus kiai-kiai nang Lumajang iku apa penggaweane? Lagi iku ngrabut sawahe wong gak bagus. Dan bahayanya kalau pemimpin iso buka kitab dhewe. Yang paling membahayakan adalah dia tidak butuh nasihat-nasihat daripada kiai. Lah ini ya. Bahaya banget. Bahaya. Saestu. Ya bahaya. Bahaya. Mbuh bahaya gak bahaya, tapi nek ono bupati merasa cukup untuk kemudian matlaah sendiri dan tidak butuh muasalah, ziarah, istisyar dengan para kiai-kiai, bahaya. Jelas bahaya. Keranten yambahi lil qadi alla yatruka mujalasatal ulama fa idza nazalat bihin nazilah raddaha ilaihim wa syawarahum. Karena seorang bupati itu tidak boleh untuk kemudian meninggalkan atau terlalu lama tidak matur-matur kepada para ulama, kepada para kiai. Bahkan kalau ada sesuatu yang terjadi, itu harus orang yang pertama kali diajak rembuk dan kemudian diaturi itu ya kiai.
Lah lek iki lek bupatine terus ya setengah kiai. Bahaya. Bahaya pancen. Nggih saestu niku. Iku saestu niku. Iku padha kambek bahayane kiai merasa bahwa naf'unya itu adalah hanya sekedar at-ta'lim wa ta'dib, tidak kepada yang lain. Padahal al-ulama warasatul anbiya, kiai kuwi penerus daripada para nabi, dan nabi itu tugasnya banyak. Di antaranya adalah sebagai solusi utama kemaslahatan umur dunia kambek umuril akhirah. Lagi ini enek kiai hanya menjadi solusi urusan-urusan akhirat, itu ya ora patek marisi nabi. Nggih, sampeyan mesti tahu krungu ana bahasa ana wa kafilul yatim kahadaini fil jannah. Mesti tahu krungu. Aku kuwi kambek wong sing siap ngeramut bocah-bocah yatim itu memiliki kedekatan yang luar biasa. Wa asyara bi usbu'aihi as-sababah wal usta wa farraqa qalila. Kemudian beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan dengan dua dengan dua jarinya, yakni as-sababah wal usta, cuman agak dijarak. Mergo nek cara Imam Nawawi at-tafriq yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi ini hanya untuk menunjukkan at-tafawut bainal anbiya wa ghairihim. Lah, dawi Imam Turmudi bahasa kafilul yatim ini menjadi penting. Kenapa kemudian kok iso wong sing ngrambut bocah yatim iku yusyabbihu an-nabiyya fi dukhulil jannah au syubbihat manzilatuhu fil jannah au syubbihat manzilatuhu fil jannah bil qurbi minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku dawuhe mergo min sya'nin nabi, termasuk kegiatan atau perilaku atau apa ya, tugasnya nabi itu adalah ayyub asa ila qaumin la ya'lamuna amra dinihim bal wala dunyahum. Karena nabi itu tugas pokoknya selalu diutus kepada sebuah kaum, komunitas, bangsa yang sama sekali enggak ngerti sing la ya'qiluna amra dinihim amra dinihim bal wala dunyahum. Diutus untuk ngatasi kaum yang sama sekali nggak ngerti urusan agama, bahkan juga diutus untuk menata urusan-urusan yang bersifat duniawiyah. Makanya kula teng pundi-pundi niku mengkritik nek ana kiai disambati santri, disambati masyarakat, misalnya duwe utang, tawayahe nyekolahne anak, ta apa, moro-moro disuwuk didongani, Mbah Yai niki anak kula niki sakit, muga nggih ngeri kula niku wau munggahe sakbari Pak Bupati lho. Dadi nggih kula mek mbaten tok, prasaku kok luwih kiai dhewe kambe aku. Aku lho dadi rada piye ngoten. Tapi paling penting muga-muga silaturahmi AFD niku nggih estu-estu wonten gina lan faedahe. Lan benar-benar sing kados dipun dawuhaken dhateng Minhajul Abidin kala wau. Kados napa ingkang dipun dawuhaken Gus Wahim kala wau. Artinya memang ya kayak apa yang dibaca oleh Pak Bupati itu sendiri, bahwa silaturahim itu memang memiliki beberapa faedah-faedah yang luar biasa sekali. Lek cara guru kula, niki kan guru kula nih teng wingi kula nih, Mbah Haji Manap nih. Lah niki guru kula nih, Haji Manap nih. Niki paling ampun kula. Dan niki guru kula. Mbah Haji Manap niki guru kula, zaman kula belajar jurumiyah niku sing mucal beliau, belajar syaraf niku beliau sing mucal. Niku ndawuhne. Mbuh pun lawas. Lali kula punan kapane niku. Mungkin sadurunge pandemi. Moro-moro update status.
Kan tukang update status Mbah Jiman nih guru kula nih. Kula nggih gumun. Kiai-kiai saiki kok ya iso update status aku gumun. Arep kaklokne kurang penggawean kok kiai. Oke. Jadi beliau itu menampilkan yang disampaikan oleh Ibnu Abi Jamrah bahwa silaturahim menika takunu bil mal. Kemudian wa bi qada'il hajah wa bi daf'idh dharar wa bi talaqatil wajhi wa bi du'a. Wal makna al jami'. Niki dawuh Kaji Manap tengene status ini lho. Lah status nek gawe kiai ya faedah lho, Pak. Loh, status lek gawe kiai ya manfaat dan itu mengena kepada muridnya kan kalau muridnya. Hati kalau nggih mboten lali, beda mbek santri model denok ini. Sing dieling-eling senden, wayah jamaah senden. Lega. Gek niku sing dibahas niku Rahman niku kanca kula, nggih padha-padha murid Kaji Manap niki. Niku kanca kula Rahman niku. Lho, kula niku asline mbiyen insyaallah kudune dadi wong apik lho. Ya artinya cara ndelok kudune kula niku mbiyen niku ya ngalim. Tapi mergo kula niku nggih ndelok bapak kula, ndelok mbah kula. Tapi permasalahannya pancen kula niku gagal memilih teman. Akhirnya entuke Rahman niku nggih. Ya wis lah. Sial. Termasuk kesialan itu adalah salah mencari teman. Padahal idza kunta fi qaumin fa khayyir hiyarahum nggih wala tashabil arda fatarda ma'arati nggih. Kita ini kalau duduk di sebuah komunitas, kita ini kalau duduk di sebuah tempat, maka kita harus duduk di samping orang yang paling istimewa. Kamu jangan membiasakan diri nyaman duduk dengan orang yang secara kualitas ya itu berada di bawah kamu. Itu mesti akan menimbulkan ujub wa takabur dan merasa puas dengan kemampuanmu. Lah niku tolol kula mbiyen niku mriku niku. Nyapo kok iso duwe kanca Rahman. Tapi ya jenenge santri niku nggih barokah ya. Barokah santri niku nggih tetep barokah. Kula niku nggih gumun, masyaallah. Rahman, lah ya Rahman dadi juragan rongsok. Luar biasa Mbah Sajat panjen ndidik santri ini. Ana sing pancen digawe kaya Rahman ngono kuwi. Nyambut gawe urusane donya bagus. Kenyataane donyane ya kanggo ngurip-ngurip pengajian-pengajian. Bagus. Anak-anake ya dipondokno. Bagus iku. Ya mek rencana lho. Iku ya bagus. Tapi mboten niku pun mulai mikir anak dhewe. Ana maneh Mbah Sajat ngetrit santri, noto santri, didik santri, yo didadekno bupati. Ya bagus, bagus. Panjen kiai niku gotekan Pak cara bapak kula, lengkap niku. Sik balik neh. Dadi ngomongin silaturahim sing Gus Fahim. Silaturahim niku pancen angel, Pak. Pakane dawe guru kula Mbah Kaji Manap niku. Nggih. Dadi al makna al jami' iku adalah isoluma amkana minal khair. Isoluma amkana minal khair. Jadi kepentingan silaturahim adalah memaksimalkan kemampuan kita untuk bermanfaat bagi orang yang kita silaturahim itu dengan kebaikan apapun, dengan cara apapun. Lah makanya kula nggih ngemutaken yo slamete kok mau Pak Bupati ndawuh nih. Alhamdulillah pondok niki nggih mulai kula benakaken jedinge apa-apane apa gak patek paham kula wau. Ya bagus. Mergo lek ngomong nih Bupati ya pancen silaturahime kudu bil mal. Duh. Lah pancen kuwi. Aja bidu'a. Apa meneh bikir atil kitab gak butuh kita ya. Aku di
santri aku iki kiai ana bupati silaturahim kok bidua apa maneh biqiraatil kitab. Itu wis melanggar. Melanggar. Ya pancen ya bilmal. Kemudian bupati, lurah, apa maneh sak ndukure kuwi, gubernur, presiden atau jabatan-jabatan apapun di atas itu semuanya. Itu adalah satu-satunya personalia yang punya kemampuan untuk menjamakkan semua tata cara silaturahim. Mergo liyane pejabat iku gak duwe napa namine ndak punya sarana untuk kemudian bisa qadha'il hawaij. Ndak bisa. Ya bisa, kalau bisa qadha'il hawaij mesti yang lain nggak bisa. Artinya mungkin terkotak-kotak. Enek sing pancen isone sedekah tok. Ana sing isone iku bantu tenaga tok. Ana sing isone iku mek daf'ud dharar tok. Dan lain sebagainya. Ana sing isone mek senyum tok. Lha iku termasuk satu adem iki. Dadi cedhok kancane guyu niku bagus. Bagus niku. Cedhok kancane senyum gak merengut niku pun bagus niku. Nggih. Utawa ya kuwi mau wonten sing modele kados kiai-kiai kontemporer donga. Niku nggih bagus, kaya mujib misalnya. Lah iki tadi. Lah iya Pak ya? Lah iya Pak. Ya. Lah nek pejabat iku limo-limone iso, Pak. Limo-limone iso. Karena memang ada apa namanya? Sarananya ada. Kekuatannya ada untuk itu. Nganggo duit yo mestine kudune yo bupati kok rada duwe duit. Nek bupati gak duwe duit yo bahaya tenan. Dianggap nyalon bupati dadi bupati iki adalah cara kita cari uang. Ya mesti keliru nih. Dan tugas utamanya adalah kemanfaatan menyampaikan atau memastikan semua kebutuhan masyarakat kan terpenuhi, qadha'il hawaij, dan menghindarkan masyarakatnya dari hal-hal yang tidak baik, yang tidak diinginkan. Kemudian ya bupati harus ramah. Makanya kula niku teng dalan katen mriku lho, nyawang Pak Bupati kan pun senyum pun bagus niku. Iso kabeh Bupati sampai tekan donga. Dawuhe Imam Mawardi, tidak ada donga paling mandi ngungkuli dongane pejabat. Pejabat itu kan masalahnya mek rapat ndonga. Mangane gak ngerti rek mandi. Jip tenan Jip, Mas kowe iki kiai. Asline dongane Jip mandi Pak Torik lho. Kowe aja duwe perasaan kowe iki paling mandi sak Lumajang. Ora, Jip mandi Pak Torik dongane. Permasalahannya aku yo gak patek ngerti Mas Torik ku kapan ndonga. Aku ya gak. Lah wallahu a'lam gak ngerti ya. Masyaallah. Lha nggih. Lah niku. Alhamdulillah makane kula nggih nyuwun mugi-mugi pejabat-pejabat kita bukan hanya di Lumajang saja, dimanapun berada, estu benar-benar selalu mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Pun betul saja dangu, kalau gak langsung matur mawon. Kalau nggih kalih nyuwun lan ndonga saestu teng ngarsane Allah Taala, mugi-mugi Pondok Darul Falah niki saged berkesinambungan, berkelanjutan. Niki penting tenan. Ini adalah jariah yang luar biasa. Lho saestu niki jariah sing istimewa tenan niki. Pancen kiai ku arep sugih kaya apa? Iku pancen warisane penggawean. Lho saestu kiai arep sugih modele kaya apa? Iku warisane pancen penggawean. Bapak kula niku nggih sugih lho. Saestu, bapak kula niku nggih sugih. Lemahe pirang-pirang, tapi mbasan kak cak cek kabeh kok wis rupa wakofan. Lah iya, tenan. Lah pancen umume ngono kuwi. Umume ngono kuwi. Mbah Yai Fu, nah niki wonten Gus Fahim. Allah yarham Mbah Yai Fu. Nilar napa Yai Fu? Kecuali nilar pendamelan. Mboten wonten. Mboten enten paman kula gagah kados Mbah Yai Munif tampilane. Bolo-bolo santri ploso mesti ngertos sedaya. Tapi ketika beliau wafat nilar napa? Lah wong tanah sakmono ambane kuwi kabeh dadi pondok kuwi. Lah iya Pak. Onten rada tebih kudune kena didol ya didadekno pondok ning adan-adan. Nggih. Hari biasane Guzidni niki.
Niki biasane Gus Zid ini putra Mbah Yaitin. Mbah Yaitin sedo. Mbah Yaitin ini gagah tenan. Mobilnya jejer-jejer. Ketika beliau masih sugeng saja, semua kendaraannya ini untuk masyarakat. Artinya jam berapapun dibutuhkan masyarakat, entah untuk apapun kepentingan masyarakat, khususnya untuk berobat, selalu beliau berikan. Al-Fatihah itu numpaki malah wong desa-desa sing buka lawangnya tok gak iso. Loh, saya itu nih, loh, yakin nih, kabeh santri mesti nyekseni nih. Anaknya gak tau numpak nih. Anaknya gak tau numpak. Mobilnya bapak kula niku jejer-jejer. Belas pisan gak tau ndemek. Gak tau ndemek. Sawahe Mbah Yaitin, ombo banget, tapi semua panenannya untuk masyarakat. Kiai ngono kuwi, Pak. Pancen kiai kudu sugih, tapi pancen sugih gak kanggo anak-anake. Lah sing dikekno anak-anake ya penggawean. Penggawean. Rupane pondok dan tanggung jawab, rupane memastikan pondok ini bisa lestari, bisa berkesinambungan. Loh iya, makanya kula nderek ndongaaken muga-muga estu-estu ini dadi jariah. Sae tenan. Jariah niku nggih kuwatah Pak, kadang-kadang wong iki nganggep jariah iku mek masjid tok ae. Jariah niku akeh tenan jariah niku. Jariah niku kuwatah saestu. Ngeduk sumur ya jariah cara Syekh Zakaria Al-Ansori. Nggih, hafril abar niku termasuk jariah sing luar biasa. Oh malah ya Allah, Sa'ad bin Ubadah suatu ketika matur datang Kanjeng Nabi. Matat ummi afa atasaddaqu anha. Ibu saya itu wafat Kanjeng Nabi. Mungkin mboten kula niku sedekah atas nama beliau. Naam, dawuh Kanjeng Nabi. Iya, iso. Kemudian beliau matur lagi. Ayu sedekah afdal ya Rasulullah. Sedekah apa terbaik untuk atau atas nama ibu saya? Jawaban Kanjeng Nabi sakiyul ma. Nggih betul Pak. Sakiyul ma. Sakiyul ma itu napa nggih? Nggih urusan banyu ngoten niku lho. Urusan banyu ngoten niku. Artinya memang mungkin kalau di wilayah Arab mboten kados teng wilayah Lumajang atau di wilayah kita nggih. Banyu niku pancen yo aji tenan. Lah awake dhewe niku ora patek ngajeni, jenengan niku ngajeni nek gak udan 2 tahun. Baru nembe mikir ya Allah kok gak tau udan ya Allah, panase gak karuan. Tapi lek awake dhewe iki pancen wong sing angel. Kita ini memang kayaknya orang Indonesia itu memang diciptakan oleh Allah Ta'ala dengan desain yang aneh. Panas luar biasa njaluk udan, sekali udan njaluk. Nah, ya kok udan, kadung janjian mek kancaku malah udan. Iki jenenge kamu piye? Malaikate tok lho bingung. Malaikate mentolono ya pisu tenan lho mesti. Lah mulek kaya awakmu. Jalukane gak jelas awakmu. Ha nggih, adikku. Pak Adik. Jariah itu lek cara Gus Fahim. Nek cara Mbah Fahim, jariah yang paling penting untuk menjadi tanggung jawab kita bersama adalah anak-anak kita. Anak-anak kita itu jariah kita. Makanya kan semua kiai mesti selalu mewanti-wanti kita dengan dawuhnya Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu adama in qata anhu amalu illa min salas." Kalau kita meninggal dunia maka 3 hal yang bisa kita harapkan di sana. Yang pertama adalah sedekah jariah. Makanya lek kados Mbah Yai sing dikholi niki pun mesti amane niki. Niki mesti amane sedekah jariah. Lah niki kudune kan kena disewakne didol tapi piye ngono lahane. Lah iki kan wis macet iki. Iki Mas Iin kan asline lek bengi ya ngersu lho iki jane nyapo Bapak. Lho, asline kan lho. Lah iya to, iki cara kadol ngono sak metere piro kan wis mikir asline dhek. Tapi wis macet nih, sedekah jariah. Au ilmin yuntafa'u bihi. Berapa banyak jasa yang diberikan oleh para guru-guru kita, oleh para kiai-kiai kita. Mbah Yai Sajat mawon masih mampu menciptakan ya minimal kan santri saelek-eleke santri minimal kaya Rahman kan ya jek salat. Loh. Nek jek wudu, jek salat, semua perilaku baik ini tetap beliau akan mendapatkan transferan pahalanya.
ilmin yuntafa'u bihi. Lho nggih, penting lho niku. Jenengan ojo kemen-kemen golek guru niku angel tenan. Mergo al ilmu din wa sholatin. Fangduru aman ta'khuduna dinakum wa kaifa tusalluna hadhihi shalah. Sampeyan ngaji nang sapa iku bakal ditakokno, Pak. Fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Sampeyan ngaji mbek sapa? Sampeyan niku takoki sesuk, "Kamu salat gak man?" Nggih nate misale ngono. Rahman misale takoki lho kabeh Allah taala sesuk nang hisab lho, ning yaumil hisab lho. Rahman, kowe salat ora ngatos. Kowe pas salat kuwi sing marahi sapa? Kiai Abdullah Sajat. Dianya aman karena jalur kesantriannya terjaga. Mbah Yai Abdullah Sajat bahagia karena mendapatkan pahala dari kebaikan yang dilakukan oleh santri-santrinya. Loh, masalahnya napa kok kalau ngomongin santri mboten ngomongin putra? Karena kula niku nggih anak kiai. Kadang-kadang ada beberapa perintah kiai, ada beberapa arahan bapak kula niku sing kula mboten saged nglakoni. Tapi santri niku karena ikatan batiniah yang luar biasa terhadap kiainya, itu malah lebih bisa melakukan perintahnya. Anak niku pancen bahaya tenan lho anak niku. Anak niku bahaya tenan. Kayak kula niku pun ngerti, mulai zaman biyen, mulai zaman Mbah Nabi Nuh sampai zaman Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada satu pengikut anbiya yang tidak selamat. Tapi ada beberapa keturunan nabi yang kemudian biayaan ngopi nang neraka. Lah bener. Lah, saya setuju loh. Makanya dadi anake wong hebat itu ya bahaya tenan. Bahaya tenan. Makanya bapak kula niku teng pundi-pundi pun dawuh, bendina selalu mengingatkan kita, halaku ummati bi aidi uhailimatin sufaha min Quraisy. Rusake umatku itu di tangan pemuda-pemuda tolol, pemuda goblok tapi berdarah biru. Sapa kuwi? Gus-gus kuwi lho. Ini dari bapak kula. Dari bapak kula saestu nih. Sing rusak agama sesuk iku ya gus-gus kuwi. Aku langsung iki aku tersangkane. Tersangkane aku ya. Tapi nggih, kula nggih tenang mawon ya tani Gus Wahim nggih tenang mawon. Aku ya macak tenang ngono lho. Aja nggih lho saestu. Mboten nate bapak niku kok murati ming Quraisy saking Bani Quraisy enggak tahu. Pancen ngono kuwi pancen muratine. Pancen muratine ngono. Pangkane kula sakniki kan lagi rame to nggih. Nuwun sewu. Sakniki kan lagi ruwame urusan apa jenenge? Nasab. Napa sing jenengan ramekne niku napa? Sing digegerne niku napane? Apa kesulitan kita untuk ikram kepada orang lain? Wong itu adalah tanggung jawab dan kewajiban kita sebagai seorang muslim. Mulyane demen ngateni nang wong liya iku kan kewajibannya awake dhewe. Tanpa melihat strata tanpa melihat status sosialnya, apalagi darahnya, tidak ada. Tapi nek wong kuwi punya keistimewaan, apa maneh kemudian ternyata adalah dzurriyyati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yo apa abote? Ngene lho, aku iki gawe logika iku sepele ae. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi, tidak ada satupun orang minal awwalin walal akhirin yang tidak kenal dengan Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi berjalan fil mahsyar. Semua orang tahu itu adalah Nabiu akhir zaman, ismu Ahmad. Semua tahu. Berarti kan awake dhewe kabeh yo kenal, yo ngerti, oh iku Kanjeng Nabi. Sing paling bahaya kemudian kita tidak mampu untuk menyapanya atau Kanjeng Nabi tidak mau untuk menyapa kita. Utawa sing luweh ngeri maneh, moro-moro Kanjeng Nabi malah marani awake dhewe terus dawuh, kowe biyen termasuk bocah sing kampanye musuhi putuku ya. Nah, aku jawabnya piye? Sampean badhe jawab nopo? Tanpa melihat itu adalah benar atau tidak. Makanya Kanjeng Nabi niku pun adil-adile wong. Taraktu fikum amrain. Taraktu fikum amrain. Kitaballah wa sunnati. Lan tadilu nggih lan. Artine
Dua hal yang menjadi pegangan kita itu kan kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu kan sudah dawuh dengan tegas bahwa kebutuhan beliau akan dzurriyyahnya itu hanya diikrami dan dimahabbai. Dan perintahnya untuk kita semua umatnya harus iktidak wal ittiba itu hanya terhadap ulama, dan ulama itu non ras. Ulama itu non ras. Itu ditampilkan oleh cucunya sendiri Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Beliau mengatakan atau menulis pertemuan Bishr Al-Hafi dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah mimpi. Ditanya oleh Rasulullah, ya Bishr, atadri lima rafa'akallahu baina akranik, atadri lima rafa'akallahu baina akranik. Bishr, kowe ngerti gak nyapa sebabe awakmu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala mengalahkan teman-teman sejawat, mengalahkan teman-teman yang lain. Kemudian beliau menjawab, la adri ya Rasulullah. Mboten ngertos suara Nabi. Kanjeng Nabi kan jawabnya bitibai kali sunnati, karena napa nggih? Kesiapan kamu untuk mengikuti jejak saya, untuk mengikuti kesunahan-kesunahan saya, wa khidmatika lil ulama is-salihin, wa tibaika wa khidmatika lil ulama is-salihin, wa nasihatika lil agran lil ikhwan, wa nasihatika lil ikhwan, kemudian wa mahabbatika li ahli baiti wa ashabi. Niki penting dawuh Sayyid Muhammad. Ini menjadi penting karena memang bahwa ittiba wal khidmah iku pancen ana ning ngene ulama as-shalihin. Mergo gak kabeh ulama ya saleh, Pak. Aku ya rada ulama tapi gak patek saleh. Dan itu tidak layak untuk kemudian sama khidmah apalagi sama ikuti. Ya, tidak perlu itu. Karena memang ono tambahan kuwi. Ulama itu kudu as-shalihin. Kemudian nasihat terhadap orang lain, baru kemudian mahabbah li ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ashabin Nabi. Dan ashabin Nabi. Ini penting. Lah terus lamun misalnya apa yang disampaikan oleh beberapa orang, saya nggak ngerti kepentingannya apa, saya nggak ngerti tujuannya apa, mungkin ya nggak paham saya, dan saya juga nggak pengen tahu, itu nggak penting. Keranten kula niku ngaji ket biyen niku wis cara bocah kelas 3, cara bocah biasa nyanda alfiyah, iku wis langsung didhawuhne man azza bi azzail jahiliyah faidu bihani abihi. Orang itu jangan membiasakan bangga karena dia menjadi keturunan siapa. Makanya kita tidak pernah bahas itu. Tidak pernah bahas itu. Karena apa hebatnya? Misalnya kados Gus Wahim. Gus Wahim ini kan keturunannya Brawijaya 5. Duh, saestu nih keturunannya Brawijaya 5. Terus saya Gus Wahim, dalam darah saya mengalir Brawijaya 5. Permasalahannya Brawijaya itu dibacok gak apa-apa. Lelek Gus Wahim ketatap watu getien, kesandung terus bundas, kan malah aneh. Artinya beberapa karakter yang dimiliki atau kegagahan-kegagahan yang dimiliki oleh nenek moyang kita tidak nemplek ke kita, terus kemudian kita banggakan, kan itu malah aneh. Aku lho putune Kiai Jazuli, aku lho putrane Mbah Yehuda, aku ponakane Mbah Yai Nik misalnya. Tapi kemudian sandaran masyarakat akan beliau tidak bisa kami gantikan, terus untuk apa saya menyampaikan itu? Apa manfaatnya saya ngomong itu? Paham maksud gue? Gue mbahku, lah saya masih misalnya. Kayak tadi disampaikan betapa luar biasanya Mbah Yai Abdullah Sajat ngopeni santri. Terus neng dindi masih ngomong,
aku ini putranya saja, aku ini putranya Abdullah saja. Nih, ngomong ngono tok. Tapi semua kegiatannya Mbah Abdullah saja tidak pernah kemudian ia teruskan. Malah pikirane iku mek mosok abah iku gak ono tinggalan liyane iki ta. Lah. Loh. Lah terus acarane mek golek bupati, Pak Bupati, sampean kudu iling lho Pak Bupati. Sampean niku santri lho Pak Bupati, Pak ngono tok lho. Buat apa kemudian orang tahu kalau dia adalah putranya Ki Abdullah saja? Dan buat apa dia berkampanye kalau dia adalah putranya Ki Abdullah saja? Paham maksud kula jenengan? Makanya kula niku mboten nate. Gus Wahim niku suatu ketika, lho saestu, niki tenan niki, lho mumpung enten wong ngene, saestu. Wonten tiyang tangklet karanten enten meme, ada bukan meme nggih, napa namanya? Capturean ngoten lho. Capture itu kayak semacam nopo foto ngoten niku nggih, flyer ngoten niku menampilkan nasabe Mbah Kiai Jazuli sampai dugi Mbah Kanjeng Nabi. Kalian kan? Enten kula nih, ada satu alumni kemudian tanya, "Lho saestu niki?" Teng Semarang nggih, teng Semarang. Matur teng Gus Wahim. Niki leres ta Gus? Gawe apa? Malah ngising-ngisini lah ada dadi putune Kanjeng Nabi. Gawe apa? Malah memalukan. Betapa tidak pantasnya orang kayak kita kemudian memiliki darah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bayangno lho Pak, Kanjeng Nabi lho Pak, Kanjeng Nabi kuwi Pak, nek sujud iku delamaane iku sampai abuh Pak, sampai abuh. Tapi famatawana wala ta'akhir, sama sekali tidak membuat beliau itu kemudian mengeluh, mengurangi ibadah ubudiyahnya. Kanjeng Nabi Pak, lamun Gus Wahim ternyata putune Kanjeng Nabi tenang. Lah wong bakdiah ya gak tahu lho Pak. Artinya itu kan nggih. Salate bareng kula. Kula nggih mboten nate, saya nggih mboten nate. Terus kemudian kita mau bahaya lek sampai itu benar malahan. Kalau itu benar malah bahaya, itu mencoreng. Lah wong awake ngaku putune Kiai Jazuli tok asline ora patek pantes. Bayangkan, kita ini ngaji hanya apa, Pak? Gus Wahim niku ngaos takrib, itu pun ngaji karena terpaksa abahe sedo. Bukan karena beliau pengen ngaji. Tidak, abahe sedo. Beliau akhirnya menggantikan itu. Lek terus ngaku putune Kiai Jazuli, wajah sabahnya di mana? Kiai Jazuli itu tanpa pembantu, beliau masih sendirian. Mulang teng Al-Falah Ploso itu 17-18 kitab per hari. Per hari 18 kitab, 17, ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 18. Bahkan tapi ada yang mengatakan 14. Katakan 14 ya. 14 kitab Pak, mulai songko Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Ihya, Hikam, Tafsir Jalalain, Bukhari, Muslim, Tafsir Munir. Beliau baca semua. Setiap hari, tidak pernah libur. Bahkan Kiai Jazuli ini diundang tanggane tok mawon mboten rawuh. Mboten rawuh. Karena tidak mau meninggalkan ngaji. Terus mau Gus Wahim pidato, saya sebagai cucunya Kiai Jazuli, bahaya gimana? Tenan, lek iso wong gak ngerti nek awake dhewe putune Kiai Jazuli. Apa maneh mau undakne pol. Lagi mau lho, tekan Brawijaya tok wis lucu. Wis lucu tenan kuwi. Wis lucu. Brawijaya menguasai tanah Nusantara. Awake dhewe nyalon lurah ning Ploso gak mesti dadi lho. Tenang. Ya artinya begini loh, artinya begini bahwa Islam, bahwa kitab-kitab kita, sunnah an-nabawiyah kita, Quran kita itu selalu menuntut kita menjadi pribadi yang luar biasa. Kita diperbolehkan membahas nenek moyang kita dalam rangka untuk memastikan kita siap untuk memantaskan diri, gak terlalu adoh kambek mbah-mbah awake dhewe. Bukan untuk bangga-banggaan, tapi bagi kita selalu aturaken di awal, angele opo kanggo awake dhewe ikram wis sekedar ikram lho Pak. Jangankan beliau itu kiai, habaib, gus, tapak guru, ustad, kepada siapapun kita ini harus ikram.
kudu mulyakno, kudu ngurmati. Ora usah dadak sampean kan ngeten iki bahaya, Pak. Bahaya. Kalau misalnya Mbah Yai Abdullah saja, Mas Iin misalnya, kan ngene iki bahaya. Mas Iin bisa sangat tersinggung lamun toh ternyata sampean mulyakno Mas Iin ini umurni krana dhek putrane Yai Abdullah saja. Tapi bukan karena kualitasnya, kalau jenengan melihat memang dia tidak berkualitas misalnya. Misalnya kan ya tersinggung deh. Loh, nggih betul. Tersinggung bukan? Ya walaupun enggak oleh sakjane dhek tersinggung, pancen gak berkualitas kok jane. Loh. Enggak boleh itu, enggak boleh, kita enggak boleh tersinggung, enggak boleh tersinggung. Makanya kewajiban kita sebagai putra-putra beliau-beliau itu adalah memastikan kepantasan kita untuk gak aduh-aduh sangka bapak-bapak awake dhewe. Wis kuwi tok. Ade muga-muga kabeh putra-putra dzurriyyah Mbah Kyai Nur Khatib mugi-mugi rukun, kompak, ngopeni santri, pondok niki dilestarekno sing apik, ngaji sing istiqomah. Lek cara bapak kula pondok gede ora gede, pondok kuwi mlaku ta ora mlaku, iku ora mergo santrine, tapi mergo kiyaine. Artine sing wajib didongakne istiqomah iki kiyaine. Mergo sing angel paling angel istiqomah iku kiai, dudu santri. Santri kaya mau lho. Ya walad kum ila shalah, ya walad gumu ila shalah, kumu ila shalah. Budal kabeh lelek guse. Adzan neng, iku nek guse mentolo jajal patenono to. Lek guse, lho yakin suwi men adzan niku kon. Lho tenan. Lho yakin ngono kuwi. Pancen Gus pancen bener bapakku kok. Gus iku dus lho. Cara bapakku Gus-gus iku dus-dus lho. Cara bapakku lho ngoten niku. Makane Gus-gus niku apike nek wayah Yaumin Nahar. Ya apa jenenge? Idin Nahar. Iku apike aja ngetok. Lek ngetok iso tenan. Iso dikatut tenan. Sing apik Gus-gus iki ndelik ae tenan. Lek ora iso dibeleh tenan. Lha yakin. Gus-gus iku korban ya gak tahu. Lah. Wis to, kakak kabari penyakit Gus-gus iki. Wong aku ya Gus kecilik dadi aku ya roh ya. Guayane nek wayah arep belehan ngono toko nguarep dhewe. Tapi kuwi sing korban santri-santri, tangga-tangga, masyarakat. Guse mek nyawang tok. Iki kok aku anune lho ya, sampole aku lho iki. Ya padha dituruti, mangkane halaku umati ya mergo ngono kuwi ya, nggih. Rusake umat ya mergo ngono kuwi. Lek gak dituruti ya wong wedi kualat. Pancen Gus susu kaya kucing malati ngene. Pun lah, muga-muga awake dhewe kabeh iso istiqomah. Istiqomah, iso istiqomah ing dalem ibadah awake dhewe, khidmah awake dhewe, ngajine awake dhewe, ngaji, santri kudu ngaji. Mulih masih bakul rongsokan kaya Rahman ngono kae. Kowe nek ora pengen dadi rongsokan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala, kowe kudu tetep ngaji. Tetep ngaji. Artinya beberapa kegiatan-kegiatan ngaji, khususnya kaya ngaji kitab lho maksudku, kowe kudu teko. Aja duwe gaya, kula sakniki ora repot ya Gus Peh. Sakniki kula malah buka warung barang. Wah. Kowe sesuk mesti nangis golek Gus Fahim nalika warungmu mulai kapatek payu. Lha tenan lho nangis tenan kowe. Aja lho. Kowe gak usah mikir nemen-nemen mbek warungmu. Kowe ora usah mikir nemen-nemen mbek donyamu. Saiki pokoknya mau toto dalam rangka tolabil halal. Mau toto, tapi nek wae ngaji barokah. Barokah. Yakin kowe udah mantep barokah. Nek barokah cukup. Mergo kowe cukup iki penting. Supaya nek aku rene terus moro-moro aku butuh mangan, awakmu ya siap. Lah lek kowe engko melas gara-gara kowe gak tau ngaji terus rezekimu gak patek barokah, aku nek rene golek rokok tok kowe wis panik. Lah wah bahaya tenan. Muga-muga rezekimu barokah. Carane barokah, aja ninggal ngaji. Alumni manapun, santri manapun sekali berani-berani meninggalkan tugasnya, tugas utamanya rupane ngaji. Pun to, angel wis uripe. Kak jamin, angel. Pokok wani-wani ora menyiapkan waktunya untuk khidmah, mesti bulet. Mesti penak nunggu gak penak. Sampeyan kok saiki dilalah sampai Allah Subhanahu wa taala diparingi pena. Misalnya saiki kok bupati misalnya ngono ya. Misalnya. Aku yo lha gak mergone sandingi bupati ora, tapi yo ana lho mbok santri dadi bupati mbuh piye ceritane. Kok iso kelas santri ngapusi wong sak kabupaten. Tapi lek gak nyekel kitab, artinya gak nyandak kitab
bahaya Pak. Kitab iki barokah tenan. Mane cara bapak kula kitab iki demek metu duwite. Kitab iki demek metu duwite. Artine apa? Nyambut gawemu gak sepiro, tapi insyaallah barokah. Muga-muga awake dhewe uripe kabeh barokah. Matur mawon saged kula aturaken ngapunten ingkang agung. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.